Jangan lupa like, komen, dan share. Subscribe channel Aditya Fatiku Rozak. Persenan kelambi iki. Antri ket marah teko-teko. Ya iya antri lho. Karo untuk persenan kelambi iki. Muk eh. Kayak macet ini kan, Mong. Sampetan arek. Ya iya, kok gak mau. Nanti nu tak persenan. Tau, ini duit gampang nih. Oh, jimuk gak?
Wih, sewangar kayak sing nang Korea-Korea. Bisa. Tapi lewat ya. Tapi kok enek carange iki lho Mas Marai. Yo, ancen kan gayane Korea ngono to. Oh, gaya Korea berarti. Kata aku sanggup iki. Ya duitmu piro to? Tokno-ke to. Piye wae nek begini cah sak mene iki, Mas. Aku sadado ya, Mas. Sedih. Iye, cinti. Cinti biru ni. Kim mengewas murah-murah. Kalau saya tu, mending ini topi ni kok. Oh, raulah mas, semua aku atur bensinku tu. Ada tekuki jenis kok. Iye ya barang ni. Ada tekuki kok. Larang. Larang. Sanggup tak? Lu cinti juga naik. Lur-lur ni. Gila. Ada piro tuh duwe kok. Sedo Mas, kita gone oleh ora iki. Iki larang Mas. Enggak apa-apa iki, sanggup iki duwe kowe. Iki sanggup iki. Ya wis gone no, sanggupan. Yo ya. Yes. Yo aja. Deal ya iki. Deal. Oke, deal. Sip ya. Sip. Oke. Wes, tak mulai kek aku. Yo. Duwe opo iki? Ora usah. Eh Mas, lek nepa cine iki. Gak bangkrut ya, duh, Mas lo kok mangewu tuh Mas? Duh, di sini Mas estil kok ya, oh estil lo ya, estil lo. Wes, wes, yo, nyong, pipai, pipai, nyong. Kunci. Nyong, pipai, pipai, wes. Wes, guys.